Ben Omah Cash. Ditukokno randang-dang napa Mbah? Alam boten satu Mbah niki lho Mbah, wonten monggo manjenengan. Getuk jajan. Getuk jajan iki lho Mbah, nek jelas ketumbas ketumbalan. Maksudku iki kowe golek wong kene apa wong aduh yang mriki pake. Lah ya maksudnya ya wong kene ora tunggale gendeng ya. Iki lho jajan. Gini. Gedhok yo gandos. Ora iso nglakoni. Mbah, kene kon ngomong. Jajan gandos. Kan ngomong sing dimong mo. Gandos gethok enak iki lho. Nang. Aku jamin gethok-gethok ngomong aku kan. Dan cukup ado gone iki. Ado gone iki nang pasar lho. Kowe sing Insya Allah nek dikei lancar Gusti Allah tanggal 22. Seso. Nggih. Apa mesti tebang aku? Ya kok ya tebang. Nggih. Wis ngono ya guys ya lanjut kok. Lanjut meh wis ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jolali tutul-tutul abang-abang, tutul abang-abang lali mantan tipe anak pas ora terus wong edan senjelo gethok lara metu-metu kok. Anjia. Oke guys, ki lanjut ayo. Mergae goglek. Ki mang gendenge alhamdulillah wis teko guys, ki gendenge dino iki wis teko. Ki mang wis diduk-dukne ketoke lho ya. Makane iki digawakne tak gawakne gandos karo kemplang.
Kemplang. Heeh. Oh, gak, iki bar didandani kok motor bosok, aja motor bosok. Nganu, apa jenenge ceramono iki rada. Aku tak kayak kono masuk tengko kan aku rono neh neng plastik biru kita lek. Ya aku kau rentak kan benda no. Wih yo, lek mino ya. Si. Tak boleh dua se. Kau buka gitu. Kau kita gay to. Ayo. Lanjut. Nganu guys, nganu guys. Dunia nganu. Dunia intak intik. Walah ki gendenge wis teko guys ki. Alhamdulillah. Wis teko. Wis disungu pake. Lho, karo Dejono karo sopir malah nganu bojone mbake melu nganu ngundukno malah. Iki alhamdulillah kene wis ditebangi. Lho, ki kene wis ditebangi. Sing payu malah sing elek kok. Wong ganteng ra payu saiki. Wong Indonesia ra butuh wong ganteng. Butuh wong perkasa sing golek dhuwit kok jenengan. Lho. Ki wis ditebangi, kene iki guys. Ki dadi urang perkasa apaan iki? Iya ta kok cacus-cacus ae. Iki ta gue sing lane wis ngusungi. Ngusungi apa? Kok aku no gak munafik kok ora usung iki ora ngusung. Permen. Sungkan guys, bojone mbek ini melu ngeduk ceramono wino neng ceramono wong iki piye yo diomong wong tuwa iku ceramono yo nek neng kene no piye yo mudeng ceramono hitungan kok hitungan intine kayak gampang wong tuwa lah opong ngono sing ilmu kejawen yang dadi kok di wong apa wong mantu wong apa wong sunat nek omah wong sunat wong apa nek teko iki karo jenenge TV ya kudu melok kudu melok wae malah suka TV ya alhamdulillah guys apa gendengnya wis teko ya Allah alhamdulillah motor sunyane iki senenge lah kurang ini harus dipakai gendengnya api tenan sih macam kepo toh kayak kan yang komen mas aku sok pengen tuku gendengnya kaya apa lo gendengnya ki Supermantini Lestari JPR JPR ki Jepara apa BRK? BRK barokah tapi ya podo cuman iki niki anu iki nek digecek ne wong ya munting hasil wis tak kecek Mas. Lur lan gini bae iki jeneng dicoke dari mon. Sampun. Oh, gini bae iki berarti malah sampun dicoke. Nggih. Karep mbak ini kan melu nganu guys, melu tuku 1000. Oh, tak gaji. Malah sakjane kata orang tak 20. Iki jenengan pon 30. Oh, siap tak. Oh, tak tambahane to, Mas? Nggih. Alhamdulillah.
kayak kan karo Mbak Eni to guys, karo Mbak Eni ku dijalukne gratisan pinggiran apa ngono lho gak mudeng aku. Tapi alhamdulillah kok tempo tambahan gratis songko bakule. Aku yo matur suwun Mbak Eni. Yo kuwi adik ya tutup. Aku ki yo matur suwun banget karo Mbak Eni barang guys karena genteng iki dalane saka Mbak Eni. Memang regone ceramono yo sesuai karo kualitase. Tapi sering tekok-tekok kae, sing pengin tuku iki masih iki pokok iso ngedoli ning ndi. Kemanapun, Bu. Kemanapun nggih, Pak nggih. Nggih, siap. Pundi mawon, siap kok tuku nggone pake yo. Iki gentenge layani. Disep layani ndi ndi. Pokok gentenge jos, terus pokok luar biasa. Gentenge iki terbukti terjamin akeh sing gawe soal wong kene. Iki ne gedhe-gedhe bunge Bumi Kartini, pola alam lho macam-macam. Bumi Kartini. Gendang iki jos. Mas omong ae mbok ngiwangi-ngiwangi kono. Yo. Nang yo ngono. Ngiwangi wis ngomong sapa? Aku tak ngene. Tak sing menghibur sampean ae ya. Cuk. Maspur, jenisnya Maspur. Maspur, lihat ya, kau lali ya. Maspur, jenisnya. Ujungnya biasanya Maspur. Aku ngebleng loh pasti. Mergo ceramah lagi, yo saking seneng, yo nganu, yo. Wes full. Campur lah guys. Cuman songkar waktu aja aku terus ngerti. Ngerti. Oppo, sih nggak rasanya. Jendela harus di apa? Tepungnya sih mulai digasak ya. Digasak, kamu harus diintaknya di mana? Gendah tampung, kayaknya. Bisa ke kono ya? Karena? Gak pakai dengan Pak Wan. Oh, jadi kono. Prank, jadi kayak prank guys, prank Rono. Ini tanah apa? Pak Nare. Langsung digadek. Nama Pak ini digadek dengan Pak Nare. Soale genteng barang iki nek genteng ngene iki nek seumpama tokone kleru oh, gorengane iki bakarane iki ora garing tenan iki ketika udan ngembes trocoh ngono lho nek iki gendenge tuwek tenan asli saya tenan nggih Pak nggih wis terbukti kualitasnya kualitasnya wis ora diragukan lagi pokoknya kualitasnya bener-bener kualitasnya los. Nah, ini Maspur. Bukan Sunda. Taiwang ya? Taiwang ya? Parkwangi. Aku sing nyoteng aku sing nyemang ngusungi. Ya ora apa-apa. Gentenan. Mulai. Aku cuma bingung ki dek kayak peti ni apa? Blok. Bingung. Nah. Ini gantian guys ngukis. Ya aku.
Pedih. Ini pecah. Kualitasnya terjamin sih. Jadi ngarepe order langsung ae. Engko DM opo WA dhewe, engko ben tak kae nomer Mbak Eli. Padahalane wong engko ben terus pokoke terjamin kualitasnya. Gedor, gedor. Jamin kualitasnya. Gak sesuai body ini. Bawahnya gak sesuai. Gak bener sih itu jadi. Lali mantan TV. Nggih. Nggih. Lali mantan TV. Nggih. Kroso. Kroso yo jenenge apa kamu? Kroso. Alon-alon. Betul. Terus seneh. Iki wis arep mari, guys, gendenge. Iki lho, kon gawe es ngene kok dadak diparani ngono. Heh. Kon gawe es arek dadak diparani. Wong wis tak kon gawe es ket mau. Kok yo gak ndang diterno. Heran aku karo iki. Niki lho Mas, es-e Mas. Diunjur riyen. Wes arep mari, guys, gendeng alhamdulillah. Terus. Deng tricik wisane. Pikirannya serondok lego, gendengnya soalnya wes genep patang ewu, ikingko, gendengnya kualitasnya ini terah yape tenan, super mantili ini akeh sing ngomong kayak gendang ape, nyapone. Gelut karo Leone. Perkara apa? Pindang. Kowe masak, nyapa masak? Ya kan DE kan cara ngono kan emang lo gak dilaporan lah. Dan DE kan parah yo, aku wis gelo banget nanti tadi. Dalam tak dilihat no. Terus? Terus? Yang pengen apa beli gendeng ganti rumahnya yang lebih bagus gendengnya bisa pesan ke bapaknya ini. Kemasi. Gendengnya kualitasnya bagus. Belinya di kawasan Jepara, Jawa Jawa Tengah, daerah Jepara ya. Sing pecah pinten, Mak? Loro tok. Dhisik kae yo gur loro. Ekstrim. Ngeri. Tapi ternyata pecah cuma 2 biji. 2 biji. 2 biji. Oleng terkait. Wis mari ya Pak ya. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah wis mari. Niku Pak disambi niku gandos niku. Mas monggo Mas Pur niku SC. Alhamdulillah guys gendenge wis mari. Gimana ta omongin. Ben Aku biasa, Mas. Nggih.
Alhamdulillah guys, gendengnya semari kabeh. Loh, juas tenan gendengnya guys. Alhamdulillah, ya Allah. Pokok terima kasih banyak buat semua family yang ada di Singapura, Hong Kong, Jogja, Belanda, Amerika, Taiwan, kuabeh sing ning Arab, Qatar, Italia, sing sayang lali mantan TV kuabeh ning seluruh luar negeri sing sayang lali mantan TV, muga-muga dhuwitke seger waras, panjang umur murah rezeki. Alhamdulillah guys, gendange wis muduk. Wis mari kabeh. Untuk iki sing gendeng wuwung, iki bagian wuwung sing dhuwur dhewe. 4000 biji. 4000 gendeng. Mas Pur ngundurno. Suwun lo Mas Pur nggih. Matur suwun sanget Dejono, matur suwun nggih. Enten. Iki Mas sing di gendeng, bakole gendeng. Ini tuku gendeng, tuku gendeng ya seneng gue mas Eki. Jamu-jamu jenis ini puyang apa kan begini. Tahu bakol ya Pak ya? Tahu bakol puyang Pak Eki di sini. Bakol di kono Pak Eki di DP, nusantara kan boleh nusantara. Tahu sekarang betul. Betul. Puyang Rien. Terus kunci nonton itu, sih pengalaman salah nonton itu. Tapi pulau seangkatan akan sudah monter nonton itu. Yang mereka keluar ke sejak montor, kadang-kadang keluar berikin tandu ini balik penyitik, keluar penyaling kalau semis sejak montor ngelih tombong tapi saat perjalanan ini, aku nggak membuatkan mati dia satu sekat pun rosnya ini seperti itu saya zaman di sini ya? Zaman di sini tengah nunggu lo kalau kerjasamanya kalau nggak juga no juga no, saya mungkin saya ini bisa saya anu dan keluar mati tampen ngulung ya nah ini gua kuwi dipek kalih Mas Nur dicak mergae kene wong nuhun manung kok kuwi entah abang tuh danane kok nang mekane nah mriku nggih moyak target teng pabrik Solo Solo jamuan niku kok ngono kok ana kaos kecor yang diapi wong sisteme pabrik misalnya kono pun sandung kan target ya Mas sekian perintah sekian ton kasarane minggu sekian ton nggih ngapa niku ya. Hitung-hitungan guys, guys. Wah, hitung-hitungan semari. Rincian totale itu jane ora kerengane ndenge sendep 1000 kurangnya 4.906.000 entuk kurtingan 100 dadi 4.896.000 amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bukti ini ya jelas. Ini nih mantili kecil, wong jumbo, wong pinggir blusukan, wong tengahan. Terima kasih banyak buat semuanya family subscriber yang ada di Indonesia, yang ada di luar negeri, semuanya yang sayang lali mantan TV, yang ada di Singapura, Jogja, Hong Kong, Taiwan, semuanya lah yang support lali mantan TV dalam pembuatan rumah, semuanya kok muka-muka dudki panjang umur, amin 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 dadi lancarnya segala urusan di dunia akhirat, muka-muka dijauhkan dari sengkalane, dicedakne, dibanjirne, amin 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 amin. Pun.
pun. Kulo matur suwun. Nggih. Amin amin. Terus amin. Amin. Matur suwun banget ya kalau masih sing wis adoden tekan Jeporo ngeteno rene. Jeporo kene iki lho waduh. Perjalanane. Perjalanane. Setengah hari ya. Setengah hari. Dari jam 10 sampai Beren ku jam berapa ya? Jam 8 langsung sih. Setengah hari perjalanan. Jam 2 sore berangkat. Wi gendeng pecah gur loro. Loro til bayang. Loro tok. Padahal medane niku wah. Wes. Ekstrim kayak guncangan bumi. Dalane kok guncangan bumi. Pesanane kok dalane kok guncangan bumi. Ngerti dhewe to, guys. Ngerti dhewe medane koyo tapi alhamdulillah setengah kene selamat. Alhamdulillah. Dulur-dulur seneng ngarap barang seneng kantor kabeh. Sing lali mata TV sing ndiso luar negeri sehat-sehat terus ya, guys. Amin amin. Yen nak ngomong malah bingung aku. Aku bingung seneng. Sebenarnya gak iso mengungkapkan terharu. Ya cuman ngomong nih dulu. Iya. Ya. Itu pun bareng lah. Ngomong aku wis ngomong aja ket mau. Wis ngomong ta ngomong. Yo ngono guys, alhamdulillah ki mau wis gelombang kelurune pengiriman gendeng alhamdulillah berjalan lancar. Cuma yang pecah dengan medan seperti itu cuma dua tok guys. Masyaallah. Terus pitane berapa ganti kalae? Dilungi itu tanggo ya. Dipunjuli 40 biji. Masyaallah. Pokoke top guys. Pokoke sing ngarepe order monggo iso DM apa WA, engko tak sampeyan mbak ini ben dipesenan Mas iki. Supermantili merek Supermantili Jeporo. Supermantili sapa Jeporo kono ado ngene. Tenggone pokoke niki perjalananane setengah hari. Dadi sadurunge gelombang loro rene kuwi wonge wi ngirim nene Purbalingga. Kuwi waduh. Dadi Purbalingga ki arah Surabaya. Waduh pokoke. Wonge kirim iki wis teko ndi? Apa ndi iki internasional. Iso internasional kuwi yo ngarep menoso. Seringnya bakul sangat barang? Ora, bakul ini harus kirim tapi di luar daerah itu berarti bakul kondang berarti itu dipercaya ini kan internasional berarti kualitas ilayu yang kleru? Ya kan dunia pergendengan beda karo dunia perartisan ini sih luas luar biasa go internasional, kelasnya orang Indonesia go inter luar daerah ini pokoknya ngonok kita matur suwun kabeh bareng kanggo family subscriber pokoke akeh suwun berjuta-juta suwun terus yo mendoakan adi sami yo isone ndonga bales doa selain iki gak iso muga-muga doane dhewe yo dijabah Gusti Allah sehat selalu panjang umur usahane dilancarno pekerjaane dilancarno sing ngarepe golek kerjaan yo muga-muga oleh kerjaan terus sing terpapar corona terus corona ndang mari apa mbak cikem terus kabeh pokoknya para family subscriber rantau online muga-muga orderane lancar amin muga-muga ade iso saling apa mendoakan saling membantu saling menyupport satu sama lain ngono ae pokoknya ade beribu-ribu terima kasih anggo sampean ning kabeh sing rela mendukung adine nang skip wis rela ku sing rela gedang bareng yo nek direwangi anu Mas aku apa wi ndelok videone sampean ae tak rewangi apa delik-delik ning kamar mandi ya Allah pas waktu istirahat terah yo ya ampun aku kadang ngono kuwi aku maca ngono kuwi kaya ngono bukan iki gak lebih lho ya nek wis gak karep pikiranmu sing melenceng kok telek lencong ya sembuh dalam arti iki ya terharu no. Ya Allah pengen dulu perjuangannya wong gambare rupane kok ideal ngene iki apa jenenge sampai nganu direwangi dile muga-muga jenengan sehat terus ya Bu sampean ning pejuang keluarga luar biasa semangat terus sampean merantau jauh-jauh teng mriku kagem keluarga jenengan mugi-mugi jenengan wis pokok seger waras terus lancar terus rezekine amin amin ya rabbal alamin mugi barokah kagem jenengan dunia akhirat sak keluarga amin kanggo kabeh sing lali mantan timbang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalali tutul-tutul abang-abang.
lan mantan tipan yang kesalahan tau los. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumbut.